Buta mertu, buta mertu. Siapke. Ayo para setan maju kene. Pakanane iwak mentah halele pah pakanane biangane bocah halele pah pakanane dalan bocah tuyul glendheng mungil onji setahun nyawa siji wong donya ora susah nyambut gawe wong donya waton kowe gelem ngingu nyong tuyul glendheng mungil kowe bakal sugih dadakan leren le dadi bakul leren le dadi wong tani leren le dadi wong seni janji kowe gelem ngingu karo nyong kowe bakal sugih dadakan onji setahun nyawa siji halele pah pakanane ndas bocah halele pah pakanane dalan bocah wong donya yen kowe gelem ngingu aku kowe bakal sugih syarate saben malem jengah kliwon cepakno getih sak jembangan ing kono tekane sandang pangan tekane raja brana ayo pada budal ning negara Ngamarta golek wong sing ora gelem syukuran golek wong sing ora gelem nyukur nikmating Gusti wong sing ora gelem dana driyah dicolongi bandane ayo dicolongi duwite ayo jae pongke delak kecutak aku tak ngrungokke jaipong kakang jaiponge ditabuh aja kokean nganggur kuwi jenenge korupsi wektu jaiponge ditabuh jajan yang tak krungu kaya ngapa yo hop
golek duit kaya kiye, kudu kemringet, kudu kesel. Dan yo ora kemring jenenge wong korupsi. Anak-anak baik, sak ontel-ontele wong golek duit ya kaya ngene kiye. Ayo ditabung maning jaiponge. Konco ayo konco ayo padha budal ing negara Ngamarta nggodha bandane wong cilik nolong bandane pejabat sing do korupsi numpuk bondo ngidak cekele wong cilik duit pajak diundake ayo padha budal Eco ora usah nganggo kathok ora usah nganggo cawet ora usah nganggo kotak ayo padha budal karo jogetan yo besok sekolah ora usah melu Pak engko jam 3 aku tak bali cedok mlebu sekolah ora usah melu Pak men kena nggo tuku hajan kalau kena nggo tuku holanan otol abul cengelmu kok nganging-nganging wae ya Pak kok kulang cajen apa ya elu ya Pak aja turu emoh kena melu ning turu dhisik engko nek tekan gone tak gugah. Oh, jadi aku kudu turu ya, Pak. Ya turu. Wes saiki turu. Ya, Pak, tak turu, Pak. Bayi dikandhani kok ngeyel. Kaya ngene biyen bojo merga kepeksa bareng yo anak siji bojoku lunga ning luar negeri gandeng karo wong kono aku dipegat ora wurung ditinggali bayi siji kon ngopeni mula eling dieling wong donya sapa wae ning arep bojo kudu sing ati-ati pamilihe aja nganti wong wadon sing mung trimo mendem karo kadonyan. Wis tekan nulung Pak, urung turu kono wis tekan tak gugah kok cuwe temen ya Pak ora tekan-tekan lho aku celak alep nonton kalau mengko alep njupuk duwite sapa duwite sing duwe gawe pilang-pilang Pak aku weluh ning jelo tas ning jelo ules alep tak
colong Pak. Nyolong engko yen wis tekan gone, tak gugah turu. Oh iya Pak, tak tulu Pak. Ngeyel banget. Mangan tongseng enak. Mangan sate kambing enak. Luwih mangan daging mentah. Dagingnya sinden